Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ceritane kita nanti mau ke Tlaga Tuwung, tapi sebelum nenggone Tlaga Tuwung kita ke Ngawi dulu. Kita wis 12 teko kono, meh teko Menden, terus puter balik meneh nenggone Jesse guys. Kelingan oh yo neng kene enak ngono. Enak apa jenenge titipane apa jenenge family online untuk kita mau ngirim paket itu di Ngawi sana lah. Apa neng kene biar enak ya, enak dodol jarik ngono ketoke neng kene enak neng ngene Jesse. Dadi engko neng kono ben gak sah hubung-hubungan, mending mubeng neng kene sedelok. Engko terus neng kono karek di packing neng tempat guys. Biasa dhewe nek ngirim neng luar negeri nganggo Indo Express kok Indah suwi ra tau ngirim paket guys. Dadi ini apa jenenge lali Indo Express guys. Yo iki mampir sik ning ngene Jesse tuku jarik yo kembe karena dino iki kok ning Tlaga Tuwung. Jadi aku mubeng kok kiri Ngawi, komah Ngawi, terus ning gone muter arah Jalan Raya Solo Ngawi kono sret, terus engko terus lagi ning Tuwung kok lagi dhewe berko Tuwung Bali. Seperti itu guys yo. Bismillah, semoga acarane ning Tuwung kok lancar ya. Guys, ini kita wis sampai apa jenenge Ngawi. Ini kita mau packing sih ya. Kita sampai apa sih Indo Express. Packing sih. Kita packing. Di packing bekas packingan nganu apa sih kawi? Susu ya. Susu tawar. Untung nek kardusnya orang digua. Nek lu packing mana rapi pas di presno sama full ya, full coklat gitu loh. Kok biasanya packing gitu loh. Cukup ra? Ini enggak. Ya kok kon ngumpulin bayi. Iya, kon enggak ketemu main bengi. Ngawi yo. Yang Ngawi Alhamdulillah wis dikirim, semoga sampai tujuan sesuai harapan, amin ya robbal alamin. Berkah, sehat waras, sehat sukses, mulya seger, sehat waras sukses, amin. Ilang sengkalane, mulya uripe, lancar rezekine, amin ya rabbal alamin. Dongane awake dhewe ya. Kanggo kabeh awake dhewe. Jalan ekstrim. Panas guys. Super duper panas. Mongah. AC ini kudu ra mempan ya guys. Panas pol guys. Saking panasnya semono. Lah. Terbayani pokoknya iki emang wis di apa jenenge iku wis di bel lahir bayi ini wis di belica jarene wis bar wis rampung. Alhamdulillah engko karek iki lho duwite jek ning kene dadi kira nutut jebule dhewe tekone telat gak nutut. Ya ora apa-apa, sepenting kan sing ning kono. Betul. Pengukurannya wis rampung. Nah, jadi intinya adalah teman-teman apa jenenge kuwi itu nanti pindahnya itu
sudah positif sementara waktu karena nggak ada pilihan lain Ya. jadi anak lanang kok ae guys ngomongin nang kono ae lah nang kono ae guys Akhir. ayo anak lanang Cara nekat kayak sing gini tok iki lho, guys. 2 kilo setengah. Wah, sok bonjret ora enek sing butuh dandani. Stok kene alhamdulillah, guys. Gimana pelaksanaan itu? Gimana pelaksanaan itu? Oke. Kurang. Aku pengen sitok tak itu. Selamat siang, Bos. Oh, nggih. Terus konten apa 2 menit? Wes, usah. Bakso. Nyolong meja kondi. Meja nganggur. Punyanya Detik suruh naruh sini daripada di luar. Mana sapa titik? Sama tomatnya udah nggak ada. Mana titik ya? Iya. Oh, alah, meja ini titik, guys. Mejanya tempatnya teman. Mereka ya bingung ceromono nang kene ora enek apa jenenge? Gak ada. Oke, maksudnya nang kene ora gablek Mas. Kan dia makan ke pas. Dipinjemin makasih. Makasih. Detik sapa guys? Detik ki ibuke Mbak Daning, guys. Bakso. Pokoknya Mbak Daning. Emang sayur wis ada pentole sayur top. Top. Dok, Wis mari, Pak. wes. Masa wis tanda tangan uruk-uruk nang atas Aku matre. ya wis tanda tangan. Lo gak lah wates iki ndi ya, Pak sing bener? Kuwi patok kuwi. Pak, tiba iki lomba lho, Mas. Patok kae rono kae patok kae karo nang Kok kalenan kono, tapi lemah sing guri kono sik rada-rada saiki. Ternyata Ora dhisik mal sambarane ngedol ki sak orang ngono dhek gak mek ratan so didol sak ratane nang bogang mbak ya. iki didol. Iya wong iki katute sing nggone wong rek. Ben mending ngomong dedemno. Yo diajepno ning ngarep tebu ya. Bocah-bocah suntel bento. Oh, watese patok ngarep iki. Oh. Sing nguri kae. Wis mari guys, dadi apa jenenge pindahe itu nan Sita wis entuk tanah. Wis tanda tangan rek. dadi pindahe omah ini nanti nganu guys ning gone kene di sini sidone ya karena yang enggak ada pilihan lain jadi ya wis manggon ning kene ngono ya ngarep-arep mrono ya diganduli karo Mr. Marsam. Jadi ini di sini nanti manggone. Jadi omah sing Jadi madhep rene, guys. pagupon kuwi kok dipindah ngguri. Tetepan guys dipindah ngguri. Mantep ke data mure. Tidak sering Mbah Simon. Betul. Ketok ini. Justice. Gratis. Saksi nemeng Mbak Sumini he. Kene sapa? Di Mbah Samin buku gak iso teko nge. Terus Nek mepet tebu kae ya kenene jembar jek patare gak teman-teman. ya kan Gini, Bung. tebu kan jam 1. Iya. Ya alhamdulillah. Alhamdulillah, guys. Bubune ora wis enek patoke dhek aku wis percaya ngono ora gelem.
Iya, bukun kaya raya lapong lu sih kok ngene iki. Masalah patok. Rumah sauprit. Malah asline nganu guys, Tramono. Tramono iki maksudnya karepe bugun kan yo gong roh nek iki wis payu ya. Karepe malah dijak nego. Kan sing kono dhisik sertifikate kan di atas namane bugun. Iya. Tramono kene ben gak kene diaji pira, kok ben gak ngaleh terus kono ajine sak ombone iki, Tramono sak ombone kene ajine pira dadi nayo jene. Iya. Yo nak kono wis berarti omahe bukun total del. Oh total. Misale ajine rupiah pira, terus Iku dilek-dilekno kene. diwehi dhuwit. Oh ngono maksudnya. Kowe minta total kabeh del. Pae cek duwe sing isor. Sing iso. Ngono maksudnya di Tramono Kan dua sertifikat. Kowe dijaluk kabeh del magun ajine pira? Omahe aji pira. Itu kene Ajine pira dibayarne Kok dilekno. Ane ditombok ning kene. Iya paham. Tapi kowe kok malah kadal mam entek. Sing ora ndek kelatan, anding dalan. Lah iki di dalan. Tur iki urung kadol iki di dalan. Di dalan iki depan. Aku kan dalan. Dalan. Gak apa-apa engko lemah kono sih dalan. Wis gak usah diambil pusing. Soalnya Betul. penting nang kono. Bicara digotong kayak guris deng aja. Deng. Siki lho. Ijek. Iya. Matur Abu Brayu ngono lho. Gak. Lah iki lho. Gak. Bubrai lah. Lho, bisa tapi digotong Kayak guri. Iya, Ijek. Jembar. Bubra ya, Bang? Jujur ini. Gak apa-apa. Serep sih. Berapa sih? Enggak tak nang. Pak iki lho tak kono cara Pak. Iya. Guyon. Pak kak gue yang ngene Pak. Kalau mamu kula nuto bagianku dhewe aku tuh ana CRF aja. Walat nek kurang mati. Bapak mbak lah urip Pak. Nggih. Napa lomba saiki kok. Kok tiwas jabuti tiwas nganu. Eleh dadi lah. Enggak ngene apa Mas? Gak. Pindah. Udah pindah nih urap yo mayan. Loboy. Udah pindah nih gak mati yo. Bingung jero mah. Wong pira iki, Mang? Pak wong semua. Wong 11. Pak tak jaluk rokok murung tak bayar ya. Nggih. Wong Teko rokok. Menurut Tak siapa? pres. Pak WP ya. 257. Engko tak bayari Pak nek entuk gajine. 257 lah ngono kok mbok jarum super mong. Emangnya Jaruke kuwi iki, rokoke kuwi Pak wo. Nyan rokok apa? Golek wae. rokoke apa ngono sampean? Gak nyanu sing ngomong ki Ya, sapa jenenge Mas. Biyen iki Emang kene biasanya kono. Pak Surya jarum super ae gak duwe jarum super ae, mbak jarum super ae murah. Terus servis super apa? Patakmu kuwi jarum super ya luwih larang kok jarum rada murah. Jarum super ki sak dhuwure ngisore Surya. Surya ki ngisore jarum super kemeroh rada murah. Duh kae lho. Pewaris apa? Perintis ya perintis. Donatur utama. Donatur. Utama donatur. Pak Oga. Pak Oga. Donatur. Gak roh apa? Arah. Oh ya ada lagi toko blecet. Donatur Pak Oga guys. Wong ngedusi doe to. Iya gitu. Pak Oga habis apa namanya? Mandiin Ali princess. besok kacar meneh rek. Kedok. Ketemune ning isan nggon kuwi meneh. Ya. Yang tak doli ya timbang ilang-ilang. Yo tak terno mak doli ya kon. Aji piro kuwi guys? Sitok 600 sik. Oh. 6 siji sak grame kuwi. 600. Sak gram 500 wis 4 gram deh. Lho, 4 gram pudel. Sing telu jari nange 4 gram. Nek sing 4 kuwi 2,5 gram. Kuwi ki 2 graman cah kabeh wae apal aku. Mas-masane kuwi. Kuwi total piro, Yu? Kuwi ki dhisik wong total kuwi dek 8 juta 600. dek sok. 1 juta ya wis kena biaya. 1 juta 100 ping 1.200 apa 1.100 kuwi lho. Ping 8. Ya didol ben wong ya gawe ngopeni tok ya lara butuh pempes. Penulane. Tarai tabungane kuwi tujuane mbiyen nyentelno ya digawe nek ngono kuwi. Arek apa tak duwiti ngono. Penjudi display. Kami jabuti dol. Penjudi display uno. Display repes. Nyawang kok jemberen aku. Tambah ya. Emek gebrakan nembe. Wes geser kan Survei deh. Tramono kuwi kok sok dicindang di nganu Pak Sro golek nang
Wong pira diusung mengguri ngono. Singgi. Sok, maksudnya sok. Kan kudu tata-tata ya, Pak. Iya. Kan kos apa bar sura kan ku terus digolekno dina maksudnya. Bar sura golekno dina ku terus di ndang diweh ngono. Kok nek wis manggon ning nggon-nggon dhewe ya. Tapi nganui, Pak, kan aku kan yo ceritane bar kok nganu kae yo tekok Mbah Kliwon. Pak Pojaman, mau tekok dina-dina terus memangnya kan ya omongan karo Mas Mino kae jek omong kosong urung Cramana urung dadian rega ki pira-pira ugung guru Cramana iseng-iseng tekok. Iki Cramana ngeleh pira Mas ngono tok laginan. Kono kan jawabe 5.000. Lah tapi apa jenenge gedheke kan kowe kudu masangi dhewe. Kon kudu tukang ngadeg-adeg tok. Ya wis ngono kuwi bareng. Lah iya nek neng kene kan ngono beda kaya Jawa Tengah. Maksudnya nggonku nek nggonku gak omah rapat balik rapat. Nek kono, Pak. Dadi bareng piro kae? Aku Kene kono 7.000. Kene kono. Kene rono. Iya. Ora kuwi ya. Iya. Nek kono kan nganu, Pak, rapat balik rapat. Geladak balik geladak. Geladak pun Gedek balik geladak. geladak. Kono balik asal pokoknya nek borongan. Nek kene kan gak ngadeg-ngadeg ngono. Lah Pak Pojaman ndek iki apa jenenge wonge? Karepe kon apa jenenge? Nek engko apa jenenge kowe engko timbang apa jenenge engko nang mbok borongne wong kene. Engko kowe jek bingung tukang meneh. Wong iki ya wong dosome wong Tebang. Bingung ragan kok nek enek nang daerah nggonmu golekne kono wae ngono ya apa-apa. Dadi wis ora bingung apa ngopane wong engko jek tukang sing ngopane wong sing iki ngono sing Pak Pojaman. Ngono enek no. Sekene trawong iki Cramana kabeh Tebang. Lah Angel soalnya bareng-bareng. Selain balik Tebang plus nek Cramana apa jenenge Mbah Jaman nek apa jenenge soalnya aku saureng wis tekok Mas Mino Cramana ngadeg-ngadeg tok. Kok gak kon benak ning anu gak Dewe nah tukang. Dadi apa wis jenenge mending apa wis jenenge nek wong kono Engko nek apa anu ibarate terus wong kono ya malah ya matur nuwun. Hitunge kan nek wong kene hitunge metu kabeh. Wong kene soalnya iki lagi bareng-bareng. Posisi ya Tebang Tebu Barat. Dusum. Tapi nek daerah kene kuwi nek borongne oh gede-gede kan beda desa mawatara to. Maksudnya nek daerah kene kuwi dewe-dewe. Tapi kilah kan yo rong roh, borongane pira-pira kan yo gong roh maksudnya. Kudune memang nganu gak nyatet ukurane. Dicateti Mas kabeh san. Lho maksudnya kowe dhewe gak Yo gak wong aku nyoteng. Apane? 14. Oh, raine ngarep pira? Ronone 14. Rono 14, rono 20. Rono 20, Rene. Ayo Rene 14, Rene 20. Rene panjange ngarep mburi padha. Yo, padha. Biasane ngarep Terus mburi sampe beda. kulon piro ya, Pak? 17 ya? Apane? 14 padha 14 semua. Yo ngejenge sithik tok. Ngejenge sak. Piro? Raine pira iki berarti 20 raine. 20. Ki ombo lho karo gone dhewe kene ombo iki kok, Guys. Gone dhewe kan agak salah raine nek gak 11 12, menggurine 15. Yo ombo iki nek omah kae. Raine Omahe ombo iki. iya nek ombone ombo iki. Wong ki sedeng omah loro kok. Ning Pak Kupone ya pindah. Engko malah rencanaku para pomo rono gak pantes ngono tak ngenekno. Ngene piye? Madep rene. Maksudnya madepe ngono sing Kocone iki madhep rono. ya sempat dirubah dhewe maksudnya. Omahe tak mujurne rono cara mono kena tak ujurne rono cara kena ya cara sedenge anune piye apike piye ngono kok tak rekose. Ngono pantes di ngonone ya tak ronone. Lah terus raine lawange dadi ndi? Ya gawe lawang kono. Lawang ganti kuno. Wong kono ya nek lawange wisan. Ora perlu gawe. Jadi kok mune ngono kok ngene elektri. Terus engko Gak yo. ya ngono kae. Model tengah e cara ngono. Kayak ngene Mbah Mukliwon. Bilang kok tak singket tak kamar miring. Karena khusus walan les kenten ngono kan. Kamare kiri kanan. Iya. Oh, elang kok tak anu tak gambari. Oke. Ayo wis anu sono. Si arsitek. Iya. Arsitek badok kuwi ya. Gambar pentol bakso ngono pinter. Wah, top.
Iki nek papat menyar Mbah Marsan. Apa? Bakso nih. Yang di sing mangan lho, Cah. Sing Mbak gelem. Masa buke bakso ndak yo tedas sak kloloten cicil Ada wae. sik ora tokone bakso. Wingi acara kayak aruman mesti kecil wae. Ceritane mangan goreng sambel. Atine kan ati wasabi. Kloloten ngono. Kena di apa? Nah sambel goreng kan dadi atos kan. Mau andek nang kene kok bundri-bundri tak tutup betul. Colot. Oh, iki tak bedhe iki dhisik meja ngono iki. Meja TK. gak yo mejane titik dhewe. Maksud Cuman Abot sama iki ya? kan nah dhisik kan tak akeh ngono iki jaman Asura iki. boleh kena gue nyantai guys. Ini ngopi. Tambung angkringan lho. Wandel iki. Lagi wadel. Iki meja Cara jaman Asura. anu nak nang bagian gunung tak ngulon gender pojok kuwi nggon usaha kursi sudut kaya nggone Mbah Sukiman ben kowandel kuwi nang kono ki sekitar 5 juta kayak pasaran kali Nang kono ra entuk iki yo. Tentu. Nang kono wis 7 juta. lah ya 8 kuwi juta. cara longgar ya karepku ngene jadulan ngonten nang kono kerjasama mbek wong kono ngonteno muga-muga istilahnya pamit sekeper oke sing seneng cara mono Sing gelem. Jamono kok kono pira ngene pira ngono terus ngedel. cara mono ki kon nyampekno karek nego masalah transportasi ning kon nyampekno mae lah siap kirim kono lah siap ngirimno misale mbok Magetan mbok Ngawi mbok endi Siap kirim. Sragen ya siap ngirim Kudune aku sing turun tangan iki. Iya wajib. Wajib. Oh, kudu turun tangan, badok turun tangan, badok turu. Iya toh? kuwi lah kuwi lah kuwi kursi kuwi ngantek 7 turunan ora mungkin gapuk Genas soalnya ini jatine jos tenan guys. Saat jatine gak main-main soalnya bluru. Wandel kabeh Pak rambutnya Pak, Mas rambutnya Pak wis mulai putih lho Mas. Nyapa ndek jenggote ra Mas sepeda pisan. Wis ki gak ora ki. Wis bar mau wis diseksekno. Nggih. Wis bar, mau wis diseksekno. Urung. Lho, Dek pangis iso mau apa? Iya. kawan Pas aku lagi acara itu. Wes bar. wis bar. Pak ora gini. mangan Aku mau wis Nggih. apa Ayo, memandang saka kono. Topinan. Nggih, siap. Topinan. Ya ngono guys ya. Apa jenenge? Alhamdulillah. Salahnya jaga wae. Yo wis Dari he. delok ngono lho. Engko ya. Apa sing to layang? Loro. Digawa. Coba Mbak Nurul dhisik gowo. Oh. tapi itu diurek-urek martam ngesah Wes. tanda tangane Gede. Marang ngene bukun. Nembe dugi, De. Nembe dugi. Nggih. Arep melok rono. Mas, Acara Acara sama apa? nang teng Menden. layane dikekno apa ning Mbak Nurul. Marang ngene bukun niki. Ukurane niki. Pintu. Langsung. Cara langsung Harus budal. layang. Iya. Nah, langsung Bu niki layangnya nggih nikah atas sama kula pun. Kula langsung jateng dilir tempat CRM. Nika mang jenengan tebu. Mangke pae kula ben nganu manggon teng Sorjati. Yang penting kula CRM ngono. Daerah dulu kan. Nggih. Jangan lupa guys. Mana ya? Terima Oke kasih. guys, kita dadi apa wis jeneng video ta boten? Wes. Aku mau santai-santai tapi. Nggih. Iki kayak meja zaman Ya kok cek no air lah. penjajahan dhisik ya nggih. Kandhani. Tumuran lor. Iki ki saw. Sini tak dol nek mak jem di kurang tomatos. Walah. Kok ora mau tawakna aku tok, De. Lha kok nanti karo metu kok. Gagak duwe ae. Lah iki sampean dol lho piye? 1 juta ae. kayak Yang saiki, De. 1 juta saiki. 500.000. Ya, sing 1 juta. 500.000 piye? Saiki langsung 500.000. Gas. Gesek ning ngene iki berarti berkah ho. Tak go mulai gara-gara badane kaya mrene tonangane dia. Nggih. Sak dipane. Nggih. Mane kan kosong cuma sing mbok turoni kan Aku lagi. nilai cep. Nilai tak ditepno nilai tip. Oh iki mau kayak cep. Enggak aku koyo ngene. karena
acara pisan mau nginep di goreng. Gorene. Padahal bejone sak kasure. Walah. Keri-keri ora sido Nginap. Nah terus teranggono dibegal Pak Yanto. Gak usah terus sing gitu kan anu sapa? Nggo Anu acara. jam ambek delok tip. Cek kono. Nggih. Anu Bu, apa modele kadung bingung. Gak apa-apa mau ya tak rawani bareng sing jeneng omah kuwi. Sing acara iki lagi mah aku ini susu jane mas masak apa kowe wangi kok gak Permejo laris. Buat bahasan. Bar gua acara Mama kae. Saiki gua acara nyeksen Lemah. Wangi nih. Iki tradisi kau mujur dadi lajek ning kono. Kowe go ning ngene ngarepan nak genah. Oh, Mbak nggih. ngono kan. Oh, tengah. Sekindah. Omongi ngono iki mah aku rene sesuk panjro masak iki lho. Wong masake kalah. Kan kena tinggunganmu to guys lho ngene iki. Lu nyantai. Berkah iki kok manggone mesti ning kene terus. Lho ning ngene Deti ora ning nggon aku Iya. ngene. Kan tante sayang. Oh, sebentar. Mas, idik kancil. Ya ngono ya guys, lanjut nanti lagi alhamdulillah. Aku mau upel gak cari. Wes seksen, wes dadi, wes ready. Aku mana awakmu jadi mana menjauh. Sapa? Tapi kok ora siap sing tuku kan enek ning toko. Sing dipatok iki ora kayu. Oh, nggih, ngano apa Kok sih? ngono pisan. Ditutuk genang kok. Nganu sing koyo ning kono ngono kalau kayak Iya. sing aku lho. Kemana tak ini kalau dulu lagi. Wah. Donaturku. Donaturku. Nah, jangan mendir bodoh. Ya? Mbah. Ya, Sama swam. guys. Jangan mendir bodoh. Ini